Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketopinan aku ketopinan. Kue jaketan aku gak jaketan. Rek jaketan bareng apa? Gak apa-apa. Ya jadi bukan ireng-ireng. Iya ireng-ireng ah. Kaosku abang mari. Kenapa nak abang? Kenapa nak abang? Lejaran bukan ireng-ireng kaos abang lho. Oh iya wes, apik jaketan apik, keren. Iki sesuai ada di judul, ya. Mangkok kan niku. Kuliah nih gue nih, ndi? Iki aku juga mempromosikan kuliahmu lah. Sebab nanti sing delok kontenku iki kan niku. Yo salah siji disebut no jenenge. Salah satu perguruan, Salah satu universitas pelayaran di Semarang. sing muridnya mau 20. Murid orang dulu. Kerja kelompok wae. Oke guys, jadi iki dulu katanya tuh Mangkok ini pernah latihan PSHT, emang bener? Bener. Kelas SMP. Kelas berapa? Kelas 1. Biyen kan rame-rame nih melo ekskul udah. Melo ekstra iki kita keren dulu. Keren pol ya. Penonton iki wajib Indonesia. Tapi gak baru. Perkara nih kalau mbek mbokku. Masa gak oleh? Gak oleh. Kenapa nek gak oleh? Mergo aku anggere mulai kuwi surup-surup. Kan ben SMP aku cek numpak ondel, Pak. Iya. Omahku waduh, SMP ku kan SMP 5 ya. Sampai tekan Lah latihanmu ning ndi? yo ning SMP ya latihan sekolahan. Oh iya, Pak. Sing latih iki wong cah-cah Menggung kita menggung. cah menggung ambek cah ngeroto ngiri iki. Iya, Karangboyo. Karangboyoan ngono iki. Sampai sabu apa? Ameh Jambon. Oh, berarti polos Jambon. Yo, Polos sabu ireng wis entuk. sapu ireng wis entuk, terus Jambon kuwi wis nyelengi. Kan ngono ki bayar kas le. Iya. Nyelengi nggo sesuk ning pusat kuwi bayar nggo tes. Wis tenanan asline latihanku. Melu PSHT bayar apa ora? Ora. Kuwi nggo nyelengi ki nggo dinggo tuku sabuk karo berkas jare. Iya betul. Ngasahan. Aku dulu ikut latihan PSHT juga gak bayar pol, gak bayar peser pun. Bayar pun itu juga buat kepentingan diri kita sendiri. Contohnya nganggo tuku sabuk, terus buat konsumsi ya Soale sabuke beda kuwi nek koyo logone Esawi. Iya, sabuknya harus pesan di pusat, Bro. Kalau kita membuat sendiri tuh biasanya ya tetap dikenakan biaya untuk iuran kui. Dan kamu itu pada saat itu umur berapa? SMP udah umur berapa? Beda SMP mbak SMP ku. SMP ku umur 10 tahun wis SMP aku. Kamu bro? 10 tahun deh SMP. Duh, piye lagi? Aku umur 10, 11, 12. Ya aku kelas 1 SMP kelas terus. Pondok ya kowe. 13, 11, 15 aku lulus SMA. Umur pira raro? Paling umur 14-an ya. Kuwi gurune biyen Pak sapa? Cepui. Sopo? Isiane Cepui sapa ya, Pak? Ya akeh di dulu. SMP 5 kuwi lho. Pak Sopo? lali aku jenenge. Aku soalnya juga gak orang cepu bro, jadi gak tahu. Alah sing omahe kene lho nglaju. Lali aku jenenge. Pak sapa? Aku iling wajah cuman lali jenenge. Terus pas waktu kamu ikut latihan PSHT kuwi keluh kesah piye? Kalau kesah yo kesel. Kesel. Iku kamu pelatihan berapa bulan kuwi? Sekolah Saka Capol ke meh Jambon. walah lali nek kuwi wis suwi biasa. Ada setahun? Yo mes tahun kuwi. Mes tahun. Mes tahun kita iya. Wong aku meh kelas loro kok kuwi kok. Kayak sailingku. Ya berarti hampir setahun bro. Soalnya dulu aku di PSHT, aku latihan dulu pas kelas 1 SMA, lulus kelas 3 SMA. Soale Jadi 3 tahun. soalnya ngapalo senam kuwi yo lalinan bocah aku ki biyen. Oh iya emang namanya akeh bro. Sename akeh. Wong kuwi dibiyen dikeki sak buku kuwi yo sak mene iki fotokopian ki akeh. Oke. Kon ngapalo gerakane. Tapi kan step by step. Dadi kok oleh kejablasan cara kon ngapali sak lembar yo sak lembar tok. Betul. Gak oleh langsung saret gak oleh. Pernah sambung? Sambung ben ambek warga jaek. Dikon sambung ambek warga yo ngedap aku. Kelas 1 STM Dan SMP. soalnya aku dulu gini. Aku dulu ikut latihan PSHT itu juga tidak mendapatkan restu orang tua. Jadi aku latihan itu di 2 tempat. Oh, Sampai sabuk Jambon itu aku latihannya di Sedan. Terus sabuk Jambon
ke ijo sampai ke putih aku latihannya di sarang. Karena dulu ada faktor aku masih di pondok kan apa ya? Di pondok itu istilahnya gak dioleh latihan, Bro. Latihannya kan bengi, sedangkan aku di pondok iki barisa kadang yo ngaji kan. Akhirnya terus walah kok bentrok jadwal kontra ngaji dengan latihan. Akhirnya ya sudah aku pas metu ke pondok kuwi aku lanjutno sabuk jabun ke ijo ning gone sarang. Jadi yo tetap latihannya 3 tahun. Ya seperti itulah memang kadang itu jadi warga tapi itu. Tapi ngono iso ya dhek latihan pindah-pindahan gak apa-apa. Iya, nek jangkane gak terlalu jauh. Wong aku jangkane mau beberapa minggu ngono kan. Penting konsultasi ya ngono ki. Iya, sepenting wayah tes iji apal. Oh, Mbak Mas itu ngomong Mas aku pe latihan ning ndi ngono iso. Iso, soalnya tapi tetep apa namanya? Yo mlebune yo tetep padha. Terus apa namanya? Emang ya jadi warga PSHT itu takdir. Ada, ini cerita fakta guys ya, cerita fakta. Ada yang mau tes apa namanya? Tes jago. Itu belum sempat tes, padahal kurang sejengkal lagi udah jadi warga PSHT. Kecelakaan hanya sasahan ditunda. Terus ada yang habis sasahan udah jadi warga, besoknya kecelakaan meninggal, itu juga ada. Teman saya pun juga ada. Seminggu, misalnya kurang seminggu lagi udah mau warga, tiba-tiba pedot nggak tahu masalahnya apa, itu juga ada. Terus aku bisa menyimpulkan, emang yo jadi warga PSHT itu takdir. Jadi gak sembarang orang. Kayak gak sembarang. Terus awakmu kenapa tidak melanjutkan lagi? Mergo tak pikir pun ya aku yo kenapa? Sibuk. Aku melok ekskul kuwi gak mau melok silat. Jadi aku ikut ekskulku bahasa Indonesia yo. Tapi iku apa namanya? Ikut PSHT itu tidak memandang usia. Kamu tahu bunga terate? Bunga terate itu bisa hidup di semua tempat, di semua tempat. Ada yang mekar, ada yang kuncup, ada yang setengah mekar, ada yang mekar. Dulu aku pas latihan yo diajari teori juga. Jadi tidak dijelasno juga. Nah, jadi di terate itu tidak membeda-bedakan mau Anda agama Islam, agama Katolik, Buddha, semua boleh ikut. Dan mau Anda itu usia berapa, usia muda, usia tua atau lansia, semua boleh ikut. Jadi karena itu ketentuannya, jadi warga PSHT itu takdir. Meskipun kamu di umur 18 tahun kamu belum jadi warga PSHT, mungkin suatu saat ketika umur 30 tahun kamu disadarkan dan mungkin ditakdirkan untuk jadi warga PSHT, itu bisa ikut latihan. Soalnya banyak kok sing ikut latihan PSHT di usia tua dan mereka diprivatkan karena memang fisiknya udah nggak kuat. Nah, kayak aku kan fisiknya jadi kuat, jadi gak mungkin ikut privat. Tapi nek awakmu pengen ikut latihan PSHT, yo bisa. Kalau seusia kamu privat mungkin cuman mengulas jurus, fisiknya tetap disamakan dengan yang umum. Soalnya kamu masih muda. Tapi tetap latihannya minimal 1 tahun. Minimal. Jadi setiap perguruan itu mempunyai kebijakan masing-masing. Ada yang beberapa bulan, ada yang beberapa tahun, tergantung temponya. Nah di PSHT yo baikku menurutku latihan yang paling suwe, Bro. Paling suwe iki yo karena memang itu ilmu fisik bukan ilmu. Soalnya aku dukun gitu. Rumangsani dhewe, terus ndelok sambil lihat pencak silat liyane PSHT iki apa jenenge nek latihan ki ngori ta. Pone nek olahraga wi peyo. Kok aku ben latihan ki iling-iling jam 3 nganti ameh magrib wi. Kuwi kadang barisak wi cek dilanjut. Ngori awake loyo wi. Iya mana sekali 2 kali loyo, tapi nek sudah berkali-kali biasa. Terus seumpama awakmu iki semisal iki ya dituntut untuk ikut latihan lagi gimana? Misal aku nawari kamu kan di dekat perumahan kan ada latihan silat, Bro. Di Ngelajus itu ada latihan PSHT. Seumpama awakmu disuruh ikut lagi gimana? Sebenarnya yo pingin aku melok ngono kuwi, tambah kanca, tambah seduluran, cuman waktune ijek bentrok. Aku sibuk, Pak. Kan latihan PSHT kan seminggu mau 2 kali. Ya, aku di Semarang iki, Pak. Yes, kan kamu boleh ikut di Semarang. Aku di Semarang banyak, Bro. Lewat teman-temanku yang ikut atlet PSHT jan nih gue malah ngelatih TNI kok. Iya nih kok. Tapi di kampusku pun ya enek sing cah isa niki. Tapi di kampusku kan luweh
di taekwondo nih. Jadi sing cah wis warga-warga ku yo akeh terus melok taekwondo. Jadi tambah ilmu juga. Tapi tetep enak sih ning gone kampus ku kayak ekskul apa? Yo ibaratnya kayak UKM unit kegiatan mahasiswa kayak PSHT ning gone STR soalnya juga ada di STR di kampusku. Aku dulu ngelatih di STR. Di kampus itu berarti. Sinar. Yo emang penake ngono kok. Semama awakmu ikut latihan PSHT ku dulure wakih. Jadi kok aku misalnya yo kok kemarin aku di Jakarta disamperin dulur PSHT. Jadi wes pokok aku bakal ngerasakno the real seduluran iki nek awakmu ikut PSHT. Selain kuwi kamu gak bakal merasakan bagaimana rasanya rasa persaudaraan seduluran dulu. Ayo sebenarnya yo biyen kenapa dek medhet piring. Soalnya aku jadi dulu iku gak ikut ekskul di SMP itu bukan cuman silat, jadi ikut marching band juga. Terus marching aku band? Terus marching band iku tak fokusi akhirnya yo lumayan tembus ke jurnas aku di Jogja untuk juara 3. Nah, tapi nek awakmu ikut latihan silat ojo melu silat sing ojo dadi pendekar sing rasis. Soalnya kan saiki kan banyak sekali kan warga-warga yang bukan warga-warga atau oknum-oknum yang rasis. Makanya aku tak usahakan ketika aku berkecimpung di dunia silat niki tak usahno kumpulanku mbek wong sing positif. Nek misalnya gak iso kumpul mbek wong positif dadi awakmu sing positif dan memberikan pengaruh sing positif bagi lingkunganmu kuwi. Sebenarnya nek menurutku sing oknum-oknum niki luweh ke SDM sih, Fa. Jadi dia gak paham tentang dunia luar. Dia taunya cuman dunia ini dia. Aku iki pernah merasakan kumpulan. Jadi dia pahamnya cuman seperkumpulan. Jadi gak duwe kanca sing ning kono ki SDN kok ngene. Ning kene SDN. Jadi dia pahamnya cuman SDN sing misalnya sing satu koloni lah intine. Aku iki pernah merasakan apa yang mereka rasakan. Dulu aku memang pernah pas awal-awal jadi warga. Yo jek senenge ngono ku, jek senenge yo aku lapor sama tukaran terus pas ke SMA kuwi. Ya terus seneng pawai, seneng kumpul dulur-dulur. Emang terus aku ning gone ndi ning Kediri Biring, tak tekate ning gone Nganjuk ning Kediri wah. Ya kuwi kumpul dulur ngono. Marani ngono ta. Tak tekate pas dulu kan aku ndek Pare setahun kan. Aku tak rawangi dolan ning gone Kediri, ning gone Nganjuk, ning gone dia ning Blitar dia. Tapi melok latihan ngono. Iya, nekani latihan. Emang aku dulu walah apa sini fanatik banget dengan PSHT. Nah saiki karena emang yo masane yo wis beda soalnya yo wis gede gak mikir ngelotok yo mikir duit bareng tapi yo tak usahano aku tetap memberikan yang terbaik buat PSHT. Makanya aku tidak jauh-jauh kontenku dengan konten yo silat dan sholawat kuwi. Ibaratnya kalau kata Mas Denny itu menyebarkan aliran silat melalui sholawat. Sangar malah. Sangat po. Menyebarkan aliran silat lewat sholawat. Kayak sunan-sunan video. Iya, tapi aku gak sunan le. Kayak Iya. mirip cara penyampaiannya kan kayak gitu. Nah, iki soalnya Mas Mangkok iki cuma pedotan bro. Jadi aku gak bisa tanya lebih jauh. Misalnya kayak keluh kesah latihan PSHT piye. Ndak keluh kesah genten aku tau sing takok mbek kowe. Piye? Kowe ben adik melok Isya iki dalam aku asli gak ngerti PSHT ki apa. Aku wis ngomong ya jadi warga PSHT itu takdir. Aku dulu gak ngerti PSHT ki apa. Aku berawal dari ekskul terus menuju ke Padepokan. Sabu calon polos ke polos itu aku latihan di sekolahan. Dari jam 3 sampai jam 6 sore. Terus di Sabtu Jambon dipindah ke Padepokan karena latihan Jambon itu harus malam. Kenapa? Dulu juga pernah dari sekolahan itu siswa 80 siswa. Tapi yang jadi cuma 5. Jadi iso. Ya kuwi Takdir ini. iya Medhot gak kuat. iya medhot gak kuat. Di antara 80 siswa yang ikut latihan aku mungkin pelatih nyadar lagi paling ya sing kuat mau sithik. Emang latihannya keras banget. Mulai dari sing teko aku tok pernah 2 orang, pernah 1 orang pernah. Boleh dulu emang jadi latihannya emang berat, guys. Biyen iki seragam kuwi ngantek berpulau-pulau. Berat banget emang. Udan panas payu aku ngono. Awakku ngantek biyen sempet panunan juga perkara latihan saking
saking semangatnya kan udan. Udan ki latihan. Bahkan ben tau le, aku udan ki sambung gua lah kok nang film ya Mas. Tapi seru ya. Seru nek tak eling-eling. Aku kan ben sempet juga diterno mbek masku kan gak melok ngono ki. Terus tak kon jemput aku pas latihan. Terus roh aku sambung mbek warga. Duh, kamu dek sambung mbek warga iki gak tahu disuruh tak ono. Emang kayak gitu. Nek sambung malah enak mbek warga daripada beasiswa. Soalnya mbek warga ngomong asline. Iya ngomong dan Tapi nek kowe gak ndang nyerang, kowe mah diserang. iya emang. Ngelatih mental iki. Betul sekali. Aku ben iki pas sambung ki tahu tak cerita iki. Oh. Aku ki pas sambung warga ki bingung. Awake gaudi kan. Wedi aku penyerang. Wah lagi. Aku is mubeng iki. Dadi kan ning sambungan kan dihubung apa do lungguh mubeng kan ya. Nah, aku mubeng. Dibengok. Udah nyerah terus. Wah, lah aku ngedap aku. Baru aku diserang, serimpung mak bak terus baru kelorone pindho kan ronde kedua wi. Tak serang ngawur ya wis. Sing lah akeh ben wis lali aku aran-arane opo. Tapi kancamu sing sakletingmu itu enak sing dadi warga. Wis akeh sing dadi warga. Wis akeh. Ya cek komunikasi cek. Awalnya piro muridnya? Siswane piro awalnya? Siswane iki gak sepiro. Asal awalnya piro dadi piro? Nek sekolah SMP kuwi biyen ki sailingku piro? 10, terus kalong dadi 6, terus kalong neh. Awal pendaftaran 10 tok. Gak terlalu akeh sih. Soalnya kuwi kan apa jenenge akeh banget ekskul di SMP. Tur neh sebagian pun nenek sing wis di SD ki apa di umum di luar kuwi juga latihan deh. Jadi dia gak melok ekskul sing di Cah 10 sing dadi sing dadi garek papat kayak ini kan. ya lumayan lah aku cah 80 dadi 5. Mah, oleh nemen men gue sedan keras pelatane. Ae gede-gede yang sedan. Masa ya? Yo gede-gede kan dicar sambung ngono lah. Walah atos-atos wae. Awake sing wireng Kotok-kotok. Soale wong iku wong kuli-kuli niku lho. Ngeri-ngeri wong pesisir. pesisir. Siang arawe wong sedan nih. Ya begitulah bro, iki aku tidak bisa bertanya lebih tentang mangkok. Soalnya iki dene iki muga-muga ya seperti sadar neh. Ben sudah didulurku. Lho aku berarti selama iki gak dulur. Ora dulur le, nek gak melu jarah dulurku. Adik ngono iku kowe. Ora sudi ya dulur. Tuh bro aku tak melok. Iya, ya ditek dan dini ati iso kok. Soale wong minat aku kedek kae. Soale iki wong latene iki gak memandang umur, enek sing usia 60 tahun, 40 tahun iki melu dadi aku nek dulu lagi nek pancen punya niatan arep umur piro wae iki iso dadi warga, yo. Begitu lho, Bro. Dek pas lulus STM kan aku asline nganggur tuh. Lah aku ndelokno kanca-kancaku sing wis dadi warga dek biyen pas latihan bareng mbek aku kok ketok suwangar ngono. Nah, aku ki ape pengen latihan, pengen melok latihan nih. Cuman ki bingung pengen latihan ning ndi aku gak ape WA cahe kok gengsi ngono lho cara ngono. Turne si turne aku ki isin yo cara aku engko melok latihan mesti bareng mbek cah cilik-cilik ngono kuwi aku isin aku cara gebuk-gebuk kan isin aku nek kelaran kuwi kan isin. Aku mosok latihan dhewe no bayari bocah no tak kon bayari. Aku ulang aku ben sempet ngono terus gak sido akhirnya. Gak usah gengsi. Isin le. Ya gengsi kuwi jenenge ra isin. Gak penak lho. Gengsi. Mereka aku ki wonge lebay, Bro. Kayak kelaran sithik yo gak lebay sih sebenarnya. Cuma males ae ngono ki. Ngono kuwi asine yo. Yo mungkin umur terbuka lah hatinya. Tapi enak kok. Caca iki takon melu latihan Eza kabeh, Bro. Eza iki takon melu Eza. Oleh ngono le. Dia punya pendirian diri wis menghargai orang le. Takon melu latihan silat yo kuwi. Aku ngomongnya. Kamu arep melu latihan silat apa terserah. Ora enak sing jenenge latihan silat iki mengajarkan kejelekan ora enak. Kabeh iki ngajarno apik. Teh iku enek silat sing apa misalnya oknum-oknum sing berbuat kerusuhan atau kejelekan. Ya kuwi bukan organisasinya. Bukan organisasinya melainkan oknumnya, yo. Oknum iku iso berjumlah kecil bisa berjumlah besar. Sebenarnya kowe lewat YouTube iki kan iso ngajari le mbek apa ambek sedulur-sedulur Mesa Trate iki ben berpikir lebih ke depan dalam artian pola pikir sing
maju lah. Tapi ngono ku Smart, no? tapi kok ngono ku susah dhewe kok. Soalnya wong iki tetep bertumbuh dewasa. Jadi aku misalnya cilik sering tukaran, sebenarnya gede tetep wis bosen. Jadi sampean dadi warga, misalnya lagi seneng-seneng dadi warga kan yo. Terus seneng tukaran, terus seneng mencari keributan. Ya kuwi emang aku wis pernah ngalami seperti itu. Aku bakal sadar sok ben wis enek misalnya koyo yo iku lah teguran. Enak teguran sama Gusti Allah aku bakal sadar misalnya. Tapi enek juga sing saking tuweke kuwi jek ngono ae. Iku berarti yo urung sadar. Pokok dinten sak sadare ae. Iya. Dan faktor lingkungan kuwi juga penting. Dadi nek semisal Makanya aku kan ngomong nek mau. Iku emang pola pikir. Jadi dia gak pernah keluar dari zona DE. Ya wis dek kono dadi dia wis kadung kajen ning kono, ning sekitare kono, terus dia beranggap bahwa dia itu emang benar dan setiap omongane iku wis rumangsa paling bener. Tingkah lakune juga wis biasa ya ngono. Dadi warga iki sebenarnya aku menyayangkan. dadi warga iki yo kerene naik 10%. Iya, aku angger delok konten-konten tentang silat yo. Kayak ning YouTube kan sering enek kepintas kan. Terus enek sing ribut, ngelek-ngelek apa jenenge kubu A, kubu B, kubu Kuwi C. oknum guys yo. Nah, iya makanya sebenarnya kan nggak perlu dan ketika dia komen terus komenan negatif, lebih baik kuwi gak usah dibales wae. Karena apa? Ketika kalian mengomentari sesuatu yang negatif loh sampean ini apa Mas? Misalnya kan ngono. Enek masalah apa mbek kubu A, enek masalah apa mbek kubu C. Dia merasa tergugah emosine. Wah, tambah ayel-ayelan. Lah iku sebenarnya sing gak perlu. Wes lah ben wae. Soale engko bakale ya wis ngono terus gene entek. Iya, sampai kapanpun. iya betul. Gak perlu wis ben. Nah, awakmu misalnya melakukan kejahatan yang sing rugi awakmu dhewe mbek sing wong tuamu. Iya, nah isin iku lho sing paling berat iki. Soale kuwi engko dadi titene awakmu. Wah, cah iki guru semene, mesti pola pikirnya semene. Sing penting dadi warga iki sing yo sing positif, makanya aku koyo ning PSDT iki yo golek ilmuku ning gone Mas Dini Wiwi, ning gone Mas Dimas Pangeran 22 kuwi yo. Mergo yo memberikan dampak positif bagi PSHT. Soalnya kan juga kok melu atlet terus ya iku sing keren, Cuk. menjadikan media informasi PSHT yang positif. Nah, kuwi bro. Sampai MMA. Iya. Aku ben tau li ndelok catur. Wala. Hah? Ceklis ya. Lanjut. Delok catur iki. Wah. Sesuar. Delok catur iki sesuar sar. Pencak dor. Kowe tau delok pencak dor sing ngrau iki. Sing acara ki aku jek nyelesi opo. HP wi aku Pencak dor ben iki malah identik di gone cah pagar Nusa. Pencak yo. dor iki. Wala. Enak yo campur-campur Fawi ya. Iya. Enak pagar Nusa, enak Esa Campur Bereng, kabeh. enak Esa Trate, enak Esa Winongo Bereng, enak apa nih kayak? Wah, lah sesuang sana aku gumun. Aku ini sebenarnya pengen guyonan mbek koncoku. Aku kan nyeles bro ambek bagi-bagi brosur iku. Lah aku ki pengen nyoba. Ayo munggah ayo. Kowe mbek aku. Lah aku ki wis munggahan Rian wi. Lah bar kuwi kok delok bayuh wong iso dumblut biantek mengisor ki ndase lho. Wah, aku langsung gedap aku. Aku yo masih pedotan jambon tapi yo alah ndak berani aku. Baru kuwi aku ngodho kancaku. Mudhun aku. Timbangane aku tiwas munggah ternyata musuhku yo bocah perguruan malah laras itu dadi wong aku ras itu mergawe. Melu pencak dor iki yo apa ngetes mental dan ngetes Random. Kan wongnya kan random. Keren. Keren banget. Enek sing ngantek geteh kuwi yo anu apa jenenge wonge yo guyang guyu lho. Wong tuwek-tuwek awake lemu ya nek, awake jembling petang jembling niku ya nek. Tapi sewang sarek main. Walah ngeri pencak dor ya aku. Wah, keren wong-wong iki. Biasanya setiap tahun ada. Nek Tuban ning Rawat. Tapi sing gawe lucu ki apa to? Hose. Ayo. Iki apa ya sing biasa diomongno iki. Iki budaya ora apa intine maine ki ning ring, dadi ning jaba wis kekancan, wis sedulur. Dadi wis musuh ki ya wis ning ring. Wah, soal. Padahal ring iki sakadane. Lah ya ning ring iki lawan, nek di luar ring kawan. Cara ring iki yo panggunge wis adanya. Wong kuwi wong dikeki matras tok ngono tok.
Lah, cara ngisore matras itu papan. Nek ning MMA beneran kan enek matras sing khusus kan. Lah nek dibanting coklat tenan Dek. Prank oleh. Nganggo pring. Iya aku. Budayane ngono iki, budaya pencak Gasmi Pagar Nusa iki seperti itu. Keren. Nah, ning PSDT bukan pencak dor tapi juga sambung bebas tapi bukan pencak dor. Bahasanya gak pencador. Nah, PSDT lebih sering ke apa namanya? Ke jenjang apa namanya? Pertandingan. Kayak SH Cup terus sing atlet-atlet itu loh. Jadi jarang banget kayak misalnya kalau pencak dor iki ya mungkin hanya sebagian oknum. Sebagian wong sing pengen menunjukkan jati dirinya. Tapi sinta kertanya PSDT iki lebih sering itu apa mencetak atlet-atlet. Oh, luwih ning atlet. Iya, makanya kebanyakan sing mewakili Indonesia iki ya nek tak delok ya iki survei bukan membangga-banggakan PSDT, emang dari PSDT itu. Yang sering mewakili Indonesia. Tapi ya nek sing melok MMA pring kan. MMA. Iya, Mas Wardi kan PSDT. Semangar. Yes. Oke bro, terima kasih ya. Iki yang gawe konten ya malam-malam soalnya memang daripada gabut guys yo. Muga-muga yo mangko nanti sadar none. Asline wis sadar cuman urung terdiri. Urung nek wayahe. Dietine warga PSAT. Ya, terima kasih buat semuanya. Aku tak omongan pesan-pesan untuk semua keluarga PSAT di seluruh Indonesia. Semoga makin solid, makin berkembang dan makin jaya. Terus pokoknya kan wingi kayak ke satu abad. Yo 1 abad wingi wisan yo. Terus pokoknya wong-wonge jos gini. Keren poloh kalian. Keren pokoknya. Oke bro, salam seduluran, salam pencaksilat seluruh Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.